Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursalin, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, wonten ing wulan ngajeng kala winginipun, ing riku kita sampun sami-sami bahas tentang masalahipun awalul khalqi, wiwitanipun punapa kemawon ingkang dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ing rika sampun kawula aturaken kelayan kalih lelampahan ing dalem nerangaken bahas tentang nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang setunggal merupakan cara tatanan ilmiah dhateng ngersanipun Allah, ingkang nomor kalih cara tatanan nur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun bekto berangkat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingriku dipun aturaken ing dalam masalah nur Muhammadi minangka tatanan kagem kula lan panjenengan berangkat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika sabab nurul Muhammadi. Allah taala ndadosaken sedayanipun kesaenan. Sabakdanipun Allah dadosaken kesaenan, wiwit Allah taala dadosaken punapa kemawon. Nggih. Dados ten mriki napa ingkang dipun dadosaken kriyen dening Allah kesaenan amargi napa?
amargi nyenden dateng nuripun Rasulullah. Lajeng ing mriku Allah Ta'ala kesaenan kala wau dipun pinaraaken, dipun siboaken, dipun depaken wonten ing ngersanipun Allah, lenggahipun wonten ing maqamul qurb, lenggah wonten ing kedudukan keparek. Laminipun 12.000 tahun. Niki isyarahipun niku napa? Marek. Niki. Punta dinapak-napakno niku napa? Sing didhisikno niku kula paling jenengan niku napa? Aja trimo, aja nolak. Nggih ta, napa malih ngrasa awake niku saged nguasani meliputi napa kemawon. Aja. Sing enten niku napa? Namung setunggal mawon faham enggak faham. Mergo nggawa husnudzon. Dalilun ala sa'adah. Nggawa api penyono. Ojo mane bener. Salah sisan uang api penyono niku duduk no besok bejo wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Tandane uang duwe ati kaya ngeten niku ya nopo? Nggih niku kedah gelem marek. Nggih ta? Niki niltu maniltu dawipun Sayyiduna Syekh Junaid al-Baghdadi radhiyallahu an. Sik zaman nom-nomanku aku ki gelem ngumpul karo sapa wae. Senajan aku ora paham. Tapi aku tetep diwapi penyono. Karo para ibadillahis sholihin. Barokahiku lho aku dadi kaya ngene iki. Dados kalih niku mboten kenek dotak atik. Jogo ngeman ngati-ngati terus sing nomor kalih apik penyono. Niku mboten kenek dotak utik dinapakno kemawon tetep dadekno kula kalih sampean. Besok bejo wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Marek. Bon. Ya. Menawi sampun sedayanipun kesaenan kala wau lenggah. Dipun dadosaken lajeng lenggah ing makom kurbi parek kawit Gusti Allah niku dadosaken perkawis napa mawon dadosaken arasy dadosaken kursi nggih dadosaken hamalatul arasy kula niki kula
pembahasanipun kelintu nggih. Merga sing dimaksud sakniki wonten sekawan besok mek pun dinten kiamat dipun tambahi sekawan niku malaikat niku malaikat hamalatul arsy ya, sanes malaikat karubin ruhaniin ya. Dan lajeng dadosaken sing jaga kursi ya, singgah sanae kerajaane sampun kursine sampun sing jaga aras sampun sing jaga kursi sampun nggih kantun kabeh niki dilonggokno teng pundi dening Gusti Allah. Akhire dipun longgokno wonten ing kedudukan cinta selaminipun 12.000 taun. Nggih, mergo parek dadi kulino. Mek wis kulino dadi seneng, nggih ta. Mek pun seneng tambah temen akhire dadi cinta. Nah, niki lho. Nggih. Jadi ini ki panjen gilirane niki. Nggih, mboten cuma parek bangsa zahir tok, mboten. Mboten cuma mergo bangsa enten hubungan family, hubungan napa tanok, mboten enten niki. Nggih. Wong cinta niku dinapak-napakno, mboten saged kula kalian jenengan kuasani kok. Gitu, mboten saged dipun cintani ku sangka Gusti Allah. Yen apa mboten? Cuma yak nopo kula kali sampeyan niku iso diarahno cinta, mek wis cinta ya apa cinta iku dadi genahe. Lho ngeten tok, cintai dhewe mboten melok duwe. Iku kagunganipun Gusti akale kalu elmune dinggo pertimbangan. Sae mboten saene cinta niku. Mangkane mek pun kadung sae cinta niku sampe kegawa mati dadi mati syahid. Lah ngeten ta. Tapi nggih diurut. Nggih. Ben lamek pun cinta dos pundi. Ya. Mandek mboten. Allah Ta'ala dadosaken kolam. Mulai kula kalin jenengan iku nopo diutak-utik. Nang ngendi jurusane niku. Ya. Enten panggenane kanggo nyetel teng kolam niku napa pena niku napa ana lauh ana papane ana bore nggih terus dipun dadosaken swarga nggih niki mboten ngomong sing mboten enak niki sing enak-enak mawon niki wong sangka nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kabeh niki akhire lho niki lho dilonggokno kali Gusti Allah kali 12.000 taun dilonggokno teng pundi dilonggokno wonten ing kedudukan ajrih wedi dhateng ngersanipun Allah mboten dijawab seneng nggih ta mboten dijawab terus sampai lali niku mboten tetep dijawab atine wedi teng Gusti
niki isyarahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadisin sahih kita an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Niku pun jelas sapa wae gak bakal iso mlebu swarga, sapa wae gak iso slamet saka neraka. Dawuh Kanjeng Nabi, mek gak mergo rahmat saka Gusti Allah. Mboten mergo elmune, mboten mergo amaliyae, mboten mergo napa-napa sing sae, mboten. Kita jawaban ini ku dewe. Ya. Pun dijawab karo wedi. Kita nek jawabane niki salah, lho niki kadang-kadang sing munting niki lak teng mriki ta. Ya. Pun nggih sing wedi tambah dhuwur kita. Tambah dhuwur, nggih tambah nebes angine niku, mboten tambah cilik, nggih ta. Mestine tambah wedi tiba. Nggih ta, nek ndukur malah gak wedi tiba, niku mboten waras niku. Kudu diperiksa niku teng rumah sakit jiwa niku. Nggih ta. Pun. Menawi sampun mekaten. Nggih ta, lajeng dos pundi? Allah Ta'ala ndadosaken malaikat sing sak jus kita ndadosaken srengenge, ndadosaken bulan, ndadosaken bintang kita. Loh, malaikat srengenge, bulan, bintang kabeh niku sak badanipun dipun dadosaken dening Gusti Allah, dipun lenggahaken malih dening Gusti Allah 12.000 tahun, dipun lenggahaken teng pundi? Maqamur Raja, wonten ing kedudukan napa? Gedhe ati menyang rahmate, menyang pangapurane Gusti Allah. Lho ngeten lho. Jadi diwalak-walik kula kali sama niku padha mbek manuk. Nggawa suwiwi wedi ya nggawa suwiwi gedhe. Gedhe ati. Nggih ta? Dhisik pundi ae? Wedi kali napa niku kali gedhe ati nggih. Saman lungguh teng pundi dhisik. Gitu. Mek saman kali kula niku pun berangkat, gedhekno hatimu. Gitu. Mek saman durung berangkat, gitu. Sing wedi hatimu. Lho ngene lho. Dadi akhire napa? Wedi kali gedhe ati niku minangka power. Gitu. Minangka dorongan. Pun kira-kira sampean niku kali kula niku sing menang niku sing pundi niku? Kan gedhe ati nggih ta. Napa wedi? Kan sehari-hari niki lho ngadepi urip niki lho. Saman kali kula niku gedhe ati napa cilik ati wedi? Nen? Hah? Gedhene sakmene gak jawab. Nen? Gedhe ati niku niku hitam di atas putih, kenyataane sing kula takokno niku. Saman gedhe ati napa cilik ati wedi? Jadi diwalak-walik kula kali sama niku padha mbek manuk.
gawa suwiwi wedi yang gawa suwiwi gedhe gedhe ati. Nggih ta? Dhisik pundi ae? Wedi kali napa niku kali gedhe ati. Nggih. Saman lungguh teng pundi dhisik? Nggih ta? Mek saman kali kula niku pun berangkat gedhekno atimu. Nggih ta? Mek sampean durung berangkat, nggih ta, sing wedi atimu. Lho ngene lho. Dadi akhire napa? Wedi kali gedhe ati niku minangka power. Nggih ta, minangka dorongan. Kon kira-kira sampean niku kali kula niku sing menang niku sing pundi niku? Gedhe ati nggih ta. Napa wedi? Kan sehari-hari niku lho ngadepi urip niku lho. Saman kali kula niku gedhe ati napa cilik ati wedi? Nen? Hah? Gede ini sakmi ini gak jawab. Nen? Gede hati. Niku hitam di atas putih. Ini kenyataan ini sing kula takokno niku. Saman gede hati nopo cili hati wedi. Sampan mesti gawe mazhab dhewe. Napa mazhabe sing jelas tata laline ae ngono. Lali ati ngoten lho. Wong pokoke wong kula kalih sampean kok wong dlewur ngeten kok. Nggih napa mboten? Pokoke berangkat. Mbok ditakokno nduk apa dorongane? Wis pokoke ngene mari. Nggih ta pokoke bener mari. Lha niki lho sik dereng pas. Niki sing gelek diomong-omongno rusuh fil ilm. Ngeta yakin fil amal. Ngeta niku ngeta tamkin fis sidq. Niku kadang-kadang mboten imbang. Niki sing diomongno niku dorongan niki. Pun nggih, pun dilunggukno wonten ing pelenggahan napa gedhe ati. Dan wong pancen urip iku ngadepi macam-macam masalah. Ngerti? Sampean pilih. Ngerti? Pinter, ngerti? Karo iso niku milih pundi? Nen? Hey, milih pundi? Pinter karo iso. Ya, nggih ta. Mesti wong niku milih iso. Nggih ta, men kadang-kadang mek ana nasihat niku hati-hati ya. Kenapa? Pandai-pandai diri membawa dirinya. Lha ngeten nggih ta. Pandai-pandai diri niku iso. Nggih ta. Dalile jangkep tapi gak iso, kaya apa? Nggih ta. Jadi iso niku perlu. Nggih ta. Lah mergo ngeten Allah Taala ndadosaken napa selanjutipun ndadosaken akal. Gita, niki nggih nyangkut teng iso apa gak iso. Akal niku napa mek cara gampang pikiran. Gita. Terus napa? Mikir. Lah ngeten ta. Aja dijarno. Gita. Mek pun sampean niku mikir. Gita. Dadekno kepikiran lho niki lho
sing kadang-kadang termasuk syarat tobat niku annadam, ngerasa getun, menyesal. Mergo napa? Kabeh niku ndadekno pikiran, ndadekno pikirane. Niki totokane niki. Ngerti ta? Mek cara teng Quran niku napa? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkarun. Tafakkur niku sik mikir, ya juru galbu. Nggih, sik durung nemokno sing dipikiri. Sik durung nyandak apa sing dadi pikiranmu. Sik durung nyekeli apa sing dadi sedihmu. Sik durung. Nggih ta? Sik muter waya tafakkurun fi khalqis sama. Sik ndelok sak jabane awake, durung ndelok awake dhewe. Iku jenenge tafakkur iku. Nggih ta? Jadi ini kudu beda. Muter-muter sing diputer jabane awake dhewe ya pinter. Wong ndelok jabane awake dhewe. Ngliru awakmu lah gak ngerti. Mek ngerti dadi wali kabeh, nggih ta. Lho teng mriku lho, wa yatafakkarun yajulu qalbu. Sik muter durung nemokno. Makane napa wa yatafakkaruna fi khalqis fi khalqi. Awakmu wa fi anfusikum. Apa gak afalatu basirun? Nah niku dhewe maling kene. Kan ndadek no a akal kan mek pun ndadek no akal Allah Ta'ala ndadosaken apa malih ilmu kita niki kudu napa kudu dijogo niki kita aja sampai mberot. Wong akal niku bahasa Arab niku napa? Min akalatil dijam. Wong akal niku termasuk napa? Termasuk tali kok. Tali nono nganggo apa? Lho, ngerti lho. Ya nganggo ilmumu. Ben, mek wis ndadekno akal karo ilmu, terus Allah Ta'ala ndadosaken napa? Ndadosaken hikmah. Ono apa? Kanggo apa? Perlune apa? Digawa nang endi? Lha niki lho. Jadi niku hikmah engken niku sing barakno kula kalih sampean niku napa? Isa napa? Isa njero dhateng ngersanipun Gusti. Gusti Allah. Nggih. Pun paham nggih, hikmah ojo dicul. Akal ilmu hikmah. Pun lajeng menawi sampun Allah Ta'ala ndadosaken akal ilmu hikmah kita lajeng dipun dadosaken malih dening Allah napa al-ismah dinaungi dilindungi kejaga dening Allah. Cukup, betul cukup. Nggih. Dinaungi, dilindungi dening Gusti Allah niku dibaringi napa? Dibaringi taufik hidayah. Wis gak ngono-ngono, sing penting pokoke slamet. Ana sing wong kaya ngeten niku. Ngalap cukup. Nggih ta? Kadang-kadang ngenten wong ngomong wis jarno. Ngene ae wis gak repot-repot sing penting oleh barokah. Nggih ta? Bener tapi gak
pas. Kita mergo sing kaya ngeten iku bakar mandeg ngeten lho. Lah wong thariqah mboten kenek kaya ngeten iki mboten kenek. Wong thariqah niku kedah membuktikan. Kita ing dalem punapa kemawon ingkang dados pengajeng-ajenganipun nufuzul azimah sing tembus. Aja cuma mandek pokoke barokah. Wis pokoke aku kumpul-kumpul dzikir, pokoke aku kumpul-kumpul maca selawat salam, pokoke aku kumpul maulid, pokoke aku kumpul manakib, sae kabeh. Tapi mboten cukup, mboten. Mergo kathah niki sing kadang-kadang salah cara nyekeli niku. Nggih napa mboten? Enten ilmune gak jalan. Karepe niku nglondong ngoten lho. Wis pokoke barokah wis ngene iki anu. Ya soro kabeh gitu. Wong sampean kumpul-kumpul dikir maulid manakib mawon. Sampean kira-kira lega pundi? Nggih ta? Padha kumpule, tapi sing situk sampean oleh berkat, sing situk gak oleh berkat. Kira-kira sampean milih sing pundi? Nen? Niku lho. Niki hati-hati kanca-kanca niku nggih. Hati-hati. Ya, semanten ugi sing ahli zahir. Kita gak tuman ngalami jazab, gak tuman ngalami makom sahwi, makom sakar, makom iki, makom iku. Cuma dek ni ngakoni, wis tak penuhi kabeh hukum-hukum syariah, wis tak penuhi kabeh amalia-amalia syariah. Ya gak apa-apa, ya api sae, tapi mek pun ngaku cukup untuk memenuhi, menghasilkan suatu kedudukan makom wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Engko dhisik pembahasan liya niku. Pun paham ya. Jadi wis pinaringan ismah butuh tahu taufik. Ngerti? Kenapa sih taufik niku cara wong Jawa niku napa? Nggih. Mek cak ubek kadang. Nggih ta. Taufik niku mboten usah didawak-dawakno. Taufik niku cuma siji mawon, buktekno awakmu wis iso berangkat menyang Gusti Allah. Iku taufik. Alimo yak napa mawon, pinter yak napa mawon, mek sik durung berangkat, durung oleh taufik. Wong gampang kok. Kita pun mek pun kula kali sampean lungguh teng makom ismah taufik, enten napa teng manah kula kali jenengan iku enten napa? Dilungguhno kabeh iki mau 12.000 tahun wonten ing kedudukan napa? Makom haya, sungkan menyang Gusti Allah. Gitu. Sungkan niku mboten ngenteni alim, mboten ngenteni weruh dalil, mboten ngenteni diweden-wedeni, nggih napa mboten? Sungkan niku nggih pun sungkan, nggih pun kaya kabeh rasane. Nggih ta? Apa ose kon niku? Sok duka ta? Sok murang-muring ta? Sok maeduka ta? Enggak, iku ya apik iku karo aku. Ya. Ya karo aku ya kaya ngono iku. Terus niki sampean beto teng Gusti Allah. Iya ya, Gusti Allah kaya ngono welasi nang aku. Kok aku jawab kaya ngene. Sungkan aku karo Gusti. Sampean bayangno kaya dorongan sungkan niku lho.
Maka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawakan ida lam tastahi fasna' ma syi'ta. Mekak duwi sin sakarepmu wis. Nggih. Sungkan nggih ngeten, sungkan. Wong kan opo-opo. Nggih ta, sungkan. Pun nggih. Lah menawi sampun sampean lenggah wonten ing makom sungkan, wong panjang sungkan itu nggih repot nggih. Kadang-kadang enten wong sungkan itu mergo ngrasa awake gak enak gitu. Mergo ngrasa awake niku napa ngrasa ana sing didilok niku luweh tinimbang dekne. Kula ngeten cerita. Setunggalipun Ba'dul Masyayikh niku wekdal sampun acara khol niku dipun paringi berkat niku gedhe. Wong kiyaine mosok mboten gedhe nggih ta. Paringi berkat niku gedhe. Mboten kersa. Gitu. Sampun-sampun mriku mawon. Akhire kula tangletaken sampean niku mboten nampi niku napa panjenengan sampean niku mboten kersa napa sampean niku sungkan wonten kiai lintune. Sing sampean anggap kiai lintu niku langkung gedhe tinimbang sampean. Sing jujur. Ayo. Kira-kira sing pundi niki? Nen, coba mek dadi kiai tunggal. Mboten enten nolak niku, nggih ta? Nen, mboten enten nolak kiai tunggal. Nggih ta? Jadi diiyai mawon, dados pundi ae mboten sekeca sedaya raos semana niku. Niki mboten masalah sampean sekeca mboten sekeca. Sing kula takokno sakniki sampean niku gelem napa mboten? Cocok napa mboten? Lho, cocok gelem. Ya ta, cuma perasaan mergo ngrasak enten sing ged de kiai ini niku, lho sing ngeten iki bahaya niki. Ngeten niki mek dijajan ontang-ontang niki. Nggih, njaluk tambah berkat niku. Ngeten. Dadi dilawan ngeten lho. Aja sok napa niku wedi darani sampean elek, aja. Sing jeneng wong ikhlas niku niku napa? Oleh nutupi keapiane niku padha karo nutupi keelekane padha. Jadi sampean lawan, kok ageng nggih berkate kula niki. Nggih masyaallah cocok kula niki. Ngeten lho. Sing nekat. Wong niku ngobati sampean kali kula. Mek sampean aduh munah kula cekap mawon agombal. Aja dibujuki penyakit kaya ngeten niku. Tiket, waduh kok ageng niki. Masya Allah, cocok niki. Kula ndugi malih benjing mek ngeten niki. Lho, ngeten lho. Nyengeni. Ngeten lho. Jadi sungkan niku macam-macam gitu. Gitu. Ojo anu, ojo wedi. Kaya ngeten niku ojo wedi, ya. Diterima mawon, Bun, ya. Bun, sungkan niku dipun lenggahaken 12.000 taun. Nah, mergo sungkan niku pancen, ya pancen-pancen mahabbah niku dhisik nggih. Sungkan niku pancen pusat ing dalam perjalanan urip kula kali panjenengan niku. Mergo niku sak badane kula kali jenengan niku dipun paringi sifat sungkan langsung dipirsani sungkan kula kali sampean niku dening Gusti Allah.
langsung wis duwe isin kon, wis duwe ngene kon. Gitu. Wong dipirsani Gusti Allah, ya napa akhire niku? Kembali ke pusat Nurul Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. An-nuri Rasulullah niku kringeten. Mergo napa? Dipirsani langsung dening Gusti Gusti Allah. Ngeta. Kringete niku netes kathahipun 125,000. Dipecah nuri Kanjeng Nabi niku. Sebab tetesan nur saking panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala ndadosaken ruhipun para nabi, ruhipun para rasul. Ben summa tanaffasat, ogel ruh niku. Ruh para nabi niku ogel. Iki kata zaman glenduk-glenduk niku nggih ta. Menawi wonten darah niku nggih ta. Ogel glenduk-glenduk kaya ngeten niku Allah Ta'ala ndadosaken napa? Nggih, saking ruh sing ogel niku ndadosaken napa? Pinten-pinten aulia illah wasyuhada wasu'ada wal muti'in ila yaumil qiyamah. Kano marine nggih para wali, para syuhada, para su'ada, para muti'in, nasikin, mutanassikin, siddiqin, ibadillahi sholihin, hatta ila yaumil qiyamah niku tetep tambah ta, tambah kata. Gitu. Wong nuri Kanjeng Nabi niku mboten sirep kok lahuru balaha. Gitu. Mboten sirep berkembang nuripun Kanjeng Nabi. Mergo berkembang niku ngingingi dateng umatipun sing dadosaken awake dadi wa, dadi wali ni Gusti Allah hatta ila yaumil qiyamah. Lah mek pancen kathah pundi ae mboten muncul wedi kali kula sampean. Nggih ta? Iku. Pun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aras kursi didadekno songkok nurku. Malaikat karubiyun rohaniyun. Gita, kabeh malaikat didadekno sangka nurku. Swarga saisine malaikat langit pitu, srengenge, bulan, bintang, akal, taufik. Gita, sampai arwahur rusul wal anbiya wasyuhada wassolihun. Iku kabeh didadekno sangka endi? Minnata ijinuri, saking pawetone tumbuhe cukule berkembangane nuri Rasulullah. Kan. Tentu napa mek pun ngeten niku. Lajeng Allah subhanahu wa ta'ala dadosaken sekawan kalilikur ewu hijab.
niki sing gelek diomong-omong no cara Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi berangkat piyambak dateng Sidrotil Muntaha ingkang dadosaken malaikat Jibril boten saged nderekaken kuatos nopo kuatos kobong kelayan nuripun Gusti Allah. Ah, teng mriku wonten sak badane teng langit pitu niku teng aras niku Allah Taala ndadosaken alfu hijab. Napa alfu hijab niku? 12.000 keterdindingan. 12.000 kekosongan. 12.000 ketidakmampuan. Akal ilmu napa mawon ingkang kawula panjenengan kagungi mboten mampu niki hijab. Mangkane ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipun sebut-sebut minangka min a'zamil hijab. Allah Kanjeng Nabi niku minangka agung-agunge keterbatasan akal ilmu dan keterbatasan kemampuan. Artosipun napa? Kula kalih sampean mboten bakal semerat sinten Rasulullah. Nita, mboten bakal semerat. Mergo Kanjeng Nabi niku hijab. Saking agungipun Rasul mboten mampu. Besok mek pun wonten ing ngersanipun Gusti Allah baru njenengan kali kula saged semerap sinten hakikatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sudut pandangan ngerti kaya ngeten niku teng pundi? Nyon. Saman tilok teng hadis-hadis sahih an Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Saman tilok teng mriku. Mesti sing dibalek niku niku napa? Siji tok. Ya apa kon ngrungokno pangeran nok jero ni atimu? Kon dudukno nok endi? Ing dalam sifat asmoi Gusti Allah. Nok kono iso keweruan kedudukanmu ana ngersanipun Gusti Allah. Jadi cara ringkes sakpira boto kula kali jenengan niku sakpira karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besok teng akhirat saat-saat napa padha ngenteni syafaatul uzma niku. Kita sampeyan kali kula ngerti targane dom. Sampai ngerti dayak nopo gede ini dom, larangi dom, pentingi dom. Boten ngerti mek gak tepak ibu. Butuh kita. Niki longgo kula kali sampean teng mriku dateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkane diutak-atik cara yak nopo mawon kita. Sampai dilunggukno masalah adab modele maca selawat itu seakan-akan ndungakno Kanjeng Nabi gak elok. Senajan cara lafzi, cara lafal pancen ngono isine. Tapi hakikate niku mboten. Hakikate kula kalih sampean duwe jalan karo Gusti Allah. Kanggo apa? Kanggo iso nyukuri dateng Rasul amrun jami' terus Al-Qur'an napa enten perkara sing gedhe sing agung tinimbang urusan agama. Mepen urusan agama iso lepas kalau Rasulullah boten sakit. Jadi sholawat niku teng mriku wis gak iso apa-apa kula kali jenengan niku balak-balik kanggo awake dhewe. Kan
Wawai dewe hijab wis selawat mari. Gitu. Napa malih? Gitu. Pun? Kedudukan-kedudukan ingkang kados mekaten kala wau nggih ingkang ngantos 12.000 hijab niku merupakan kedudukan napa? Maqamul ubudiyah. Nggih. Wasakinah. والصبر والصدق واليقين jadi kedudukan sakmenten kata ini ku dipun ringkes wonten ing ketidakmampuan wonten ing keterdindingan kala wau dipun apa dipun kemas wonten ing makom ubudiyah makom mangawula teng Gusti engko ben cokol dhewe wa yuallimukumullah ma lam takunu ta'lamun warasahullah ilma ma lam ya'lam niki ben cokol dhewe ojo langsung jujuk samantara sing gedhe ngene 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 kudu ngene mlayu kabeh kene iki ada yang perlu dibicarakan dan ada yang memang merupakan tuntunan bimbingan tapi enten hanya merupakan pembahasan mboten merupakan tuntunan niki kadang-kadang campur wong-wong ngomong tentang ilmu tasawuf thariqah niku nggih. Niki hati-hati. Ubudiyah dhisik mangawula. Nggih ta? Mek pun kula kalih sampean mangawula sing ana teng jero ati niku baru as-sakinah. Nggih ta? Tenang. Ayem. Nggih, genah-genah. Kabeh niku diatur sing tepak. Mek pun ngeten sabar. Sakinah ngamukan, mboten enten-enten niku. Nggih ta? Sakinah grusa-grusu. Nggih ta? Mboten. Lah mek pun sampean kelungguan mangawula sakinah sabar, lah teng mriki wonten napa? Baru ketok estune. Nek wis ketok estune ketok yakine ngeten lho artine niku napa mboten goyah mboten mek pancen repot ya repoto mek pancen udzur ya udzura mek pancen kon males ya ngaku males ngeten lho mek pancen gak iso aja dibujuki pangeran niku aja dipolitiki ngeten lho dijujuri apa males waras-waras wong pangeran digawe alasan anu iki apa anu-anu tambah kedaden sampean yen ya ta pun nggih pun menawi sampun mekaten niki dos pundi dipun celup nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi kulli hijabin alfasadatin maurolasewu hijab niki sak hijab nuripun dipun celup wonten ing sedayanipun hijab sewu tahun pun sabak jane niku nur kala wau dipun tokno dening Gusti Allah saking pinten-pinten hijab kala wau mek pun ditokno nggih ta
dipun angkat wonten ing bumi, Nur niku madangi bainal masyriqi wal maghrib. Wektan niku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wektal dipun lahiraken niku madangi napa ngantos ing negara Syam. Mangkane teng negara Syam menika nggih ta mboten enten marine gejolak niku mboten enten marine. Salah bener tetep ana gejolak senajan cilik. Niku merupakan napa api sekam. Gita, untuk nopo? Untuk menunjukkan kecemburuan, kebesaran, keagungan Islam. Di senajan sinten sing wonten sak lebetipun teng negara Syam. Niku pancen negara Syam niku pancen kawitane Islam ngantos teng mriko kok mek cara sejarah. Gita, saya sampean pikir Israel enggak ada senjata koyo ngeten hebat dibantu koyo ngeten. Ah mosok gak iso ngalahno Palestina sing gak di apa-apa. Ngene apa mboten? Mosok gak iso ngalahno Hamas. Nggih ta? Mosok gak iso ngalahno kumpulane arek-arek niku. Mergo iki api sekam niki, kari digedhekno tok mawon niki. Mboten saged dipun mateni, mboten saged. Nggih niki njenengan sing meledak niki. Pun nggih. Pun oleh padang niku napa? Kados lampu, lho lampu wonten ing peteng dedet. Kawet teng mriku Allah Taala dadosaken Nabi Adam alaihi salam. Kanjeng Nabi pun enten. Barang pun datosaken Nabi Adam ditumpakno nuri Kanjeng Nabi fi jabini. Di antara niki lho. Batu ini lho. Di salap teng mriku dening Gusti Allah nuripun Rasulullah. Kita mangkane teng kitab-kitab Asyratus Saah niku gelek dipun dawuhaken napa kita ana tulisan teng mriku niku enten ana apa pedhot nggih wala yazu billah taf fa ro tafir lha enten ta niku sampean delok teng pinten-pinten hadis kita enten kita. Mergo Kanjeng Nabi piyambak wonten tulisan wonten ing bathukipun. Lajeng sak badanipun niku dipun pindah nur kala wau dhateng putranipun Nabi Allah Nabi Syis. Nyambung sampai dipun titipaken teng pundi teng iga wekase Sayyidina Abdullah bin Abdul Muthalib. Geniku ramanipun Rasulullah. Saking mriku dipun salat wonten ing rahimipun sinten Ummu Aminah binti Wahbin. Dipun salat wonten ing rahimipun ibunipun Kanjeng Nabi Siti Aminah. Barang pun ngeten dawuhipun Kanjeng Nabi, aku ditokno karo Gusti Allah liwat rahime Siti Aminah, faja'alani sayyidal mursalin wa khataman nabiyyin wa rahmatan lil alamin wa qaidal wurril mahjalin. Didatosaken Nabi akhir zaman. Pun lah idaipun Kanjeng Nabi iku lo Jabir kawitane kedadiane nabimu ya iku aku sangka nur sangka Gusti Allah. Pun
Himpun. Lah napa malih kula kan gliyeng. Nggih. Pun nggih, pun niki napa. Pun. Yo ana tak utik nggih, nggih. Wah, niki lho. Pun dadin kin kula tak napa niku bahas ngeten-ngeten niku alon-alon nggih ta. Sampe niku nyangkut dateng enuripun Rasul. Ya napa ilmu syariah timbul sangka Rasulullah. Ilmu hakikah muncul sangka Rasulullah. Ilmu ma'rifah ya sangka Rasulullah. Niku kabeh niku teng mriku kabeh. Lah niki teng mriki kula kula napa kula aturaken niku napa? Mboten wonten malih namung setunggal kemawon supados kula kali jenengan niku napa? Estu-estu angsalipun napa? Nyintai dhateng Rasulullah ngeten irtibatan wattisalan bi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Al-Fatihah.